Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ono apa? Nusantara Suyang Banyu Pinara. Sing hati-hati lan waspada. Satungi tuntunan bisa ngetake ngendikane ingsun. Hati-hati lan waspada. Negarane teka-teki uga maju uga mundur. Tak suwun aja sampai maju. Nek iso mundur. Satungi wawasan. Satungi tuntunan. Tak suwune marang Gusti Kang Kuwasa. Yen mundur bisa ayu tentrem, yen maju bisa rame.